Prabu Dasamuka. Kowe bangsat Ramawijaya. Prabu Dasamuka. Mumpung durung kedadian sira tekaning mati. Isih gece palimarmaning sun marang sira Dasamuka nungkula. Nungkula dene karo aku Dewi Sinta balekna marang panjenengan ingsun. Yen to kateman mengkono bakal lestari nggon mulenggah dampar ka Prabaning Alkadiraja. Sarta bakal nuwak tibaning kurban saka Wadyabala Wanara apa dene Wadyabala raseksa Rahwana. Piye? Aku mbok nungkul ya. Bangsat elek. Anggepmu iki sapa? Anggepmu kowe iki sapa? Kowe ngeman karo aku. Ora susah ngeman karo Dasamuka. Kaya men Sinta kukupen negara ngalengkon nanging yen wis perbuat gurune Dasamuka.